Iya. Coba. Iya. Coba diperhatikan. Apa hidungnya, alisnya, Hidung halus kayak dipindah. matanya ya? Iya. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Jagat wetan ana swara gumuruh labet geger mawurahan rame sadengah papan isine mung wong rebutan kalungguhan jagat kidul usrek samya bregudul merga padha nggugu hambek wadul ing brangkulon padudon saenggon-enggon temah kathah pepejah padha rubuh dadi layon ing jagat lor tunggal bangsa wis ora gelem awor tunggal golongan ora bisa momor geger balik batu maju
ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara yen ora sisip panduluku ndak sawang iki kaya adikku Wisanggeni nitik saka glagat kang beneh kelawan padatan Siadi Wisanggeni mlaku ngener mangulon arep menyang ngendini Wisanggeni Kakang Antasena piye le sakjane Kakang Antasena iki apa ora tanggap ing swasana to Kang? Osik Wisanggeni bisa kandha kaya mangkono iki nganggo dasar apa, nganggo wewaton sing kepriye? Kakang. Telung candra kawuri utawa telung wulan kepungkur. Pepundhenmu lan pepundhenku para Pandhawa ngrawuhi wujuding sarasean kang den adani dening Kanjeng Eyang Mahatma Bisma. Lah ing kono pepundhen Pandhawa dalah para Kurawa diklumpukke dadi siji. Kang sing rembug piye carane supaya netrah wiyasa ora cecungkrahan? Apa maneh Kakang? Apa maneh yen nganti besok nyabrang getih paprangan Baratayuda Jaya Binangun Kanjeng Eyang ing Talkanda Mahatmarsi Bisma bisa kagungan gagasan kang kaya mangkono kuwi mau? Krana Kanjeng Eyang ngrumangsani yen to Ngastina ngono bumi wutah darahe, bumi kelairane. Sakuse mangkono Kakang, aning sarasean mau para Kurawa prasetya utawa janji yen to ora gantalan suwe maneh separone negara Ngastina bakal dibalekake marang pepundhen para Pandhawa. Nanging Kakang, nanging ndak etung wis 3 wulan nganti saiki para Kurawa babar pisan durung paring katrangan babakan janji kang wis kawedhar. Lho. Banjur karepe Wisanggeni kepriye? Wisanggeni duweni panemu. Kok nganti kedlarung-dlarung para Kurawa anggone ora bisa netepi janjine. Kurawa bakal tak elingke nganggo carane Wisanggeni dhewe. Kosik di, kosik. Sorote pandam sumulung hamadangi jroning pasareyan ngenani wadon remuramu
Ong sumung keming guling sang kakung hangrarepa babu eman musik yayi aja grusa-grusu mengko mundhak kesluru wekasane kleru apa yen wis anggeni iki mengko nesu-nesu bisa mesthekake yen para Kurawa bakal netepi janjine bakal balekake separone negara Ngastina. Kakang ora bakal slendro sing dadi rasaku. Ing kene wis anggeni Antasena lan kabeh putra Pandhawa kuwi dadi cah nom kudu bisa njejekake adil. Musik sing kok karepke njejeke adil kuwi apa mbok anggep pranatan sing lumaku dina iki durung adil to, Di? Lho, cetha durung. Saora-orane awake dhewe dadi putra Pandhawa ki kudu bisa mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Yen ana kahanan sing ora adil awake dhewe kudu melu-melu urun rembug, melu-melu urun tandang gawe. Ngiras pantes njejeke sing padha bengkong, ngelingake sing padha lali, Kakang. Ya. Yen babakan kuwi Antasena ki mutak mathuk wae. Ning sing tak karepke saiki kari piye caramu, kari piye carane aku bakal sowan ana negara Ngastina, sowan wa Prabu Duryudana. Ayo separone negara Ngastina bakal tak jaluk dina iki uga. Lah yen nganti ora diwulungke karo wa Prabu Duryudana, rawe-rawe rantas, malang-malang putung, pati tak lakoni, kan. Bela salah. Kadangmu padha warah entena becik besok amendemo baris-baris kang prayitna yuwa saranta wenging Dwarawati piye mau mati mbok lakoni? Iya, Kakang. Oh, mati kodhok kowe mengko. Loh, mati kodhok sing mbok karepne piye? Senadyan Antasena ki bocah ndugal kepalang, ning aku iki isih kebak pitung nih. Yen nganti sing munggah Stinggil Ngastina ki mung kowe, ora bakal rampung perkara iki. Lah banjur wis anggeni kudu kepiye? Prayoga putra-putra Pandhawa diklumpukne luwih dhisik. Mesanggrah ana ing Tegal Kurusetra. Nyusun kekuatan ngiras gawe giris para Kurawa. Yen wis padha sayek saeka kapti putra-putra Pandhawa
babakan Wisanggeni bakal munggah ana Praja Ngastina ngelingke Siwa Duryudana aku mesti wae bakal nyengkuyung saka mburi matuk lan sarujuk Kakang ya yen mangkono ayo enggal lon-lonan lumaku bareng kelawan Sintrang Samirana muga-muga gegayuhan kang luhur iki bisa nemu rahayu ya Kakang iya Yayi Samirana kentere mare kami kang tulus Antya kang winuwus kang mapan aning pertapan ngatas angin papan palenggahaning Sang Begawan Manik Maninten putranira Sang Begawan Manik Maninten nenggih ratu saking negari Arga Bentar jejuluk Prabu Dewa Pawaka Sang Prabu Dewa Pawaka datan ana kang den penggalih jroning ati muhung kasulistyaning warna sekaring kedaton negari Ngastina nenggih ingkang asesilih Dewi Lesmanawati solahe kang nedeng gandrung kapirangu panyayah mliwis nyampar banyu salah ya Ratu Arga Bentar Prabu Dewa Pawaka
Srumah Wayun Sang Yaksendragara rupa mangeses kadyangen pangsempal kaprapal sila-sila kaplasa satu lumayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga bumi putraku wong sigit putraku wong jentara he dewa pawaka ladalah wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama panemban Begawan Manik Maninten ngger kulup ndak rasa uripku aning Madyapada iki wis ora kurang samubarange ngger krana Begawan Manik Maninten wis rumangsa marem aku wis rumangsa marem nyawang anakku Dewa Pawaka kang wis sinengkakake aluhur dadi ratu sing misuwur sinuyudan mring sakehing Sentana lan Wadyabala ngger Dewa Pawaka mula pun bapa cukup mangas Rama aning pertapan ngatas angin kene wae nanging semune anakku Dewa Pawaka kaya duweni gembolaning perkara kang sinandhi matura kulup
sambato marang wong tuamu aku begawan manik maninten. Rama Panembahan piye kulup? Perkawis kasugihan kula sampun turah. Raja Brana Picis boten ngujiwani. Jernyatanipun kula menika sampun dados ratu kang kondang kaunang-unang kajwara saindenging jagat raya. Nanging Rama Panembahan boten wonten ginanipun derajat miwah pangkat kula menawi kula dereng saged sesandingan kalian satunggiling putri ingkang saged minangka garwa prameswari kula wonten Praja Argabentar. Rama Panembahan. Oh. Iya. Jebul kowe nyuwun rabi, ya. Wis jamak lumrahe kulup. Lah banjur putri ngendi? Manodya saka ngendi sing sira upadi? Pun bapa kang saguh nglamarake kulup minangka garwa prameswarimu. Rama Panembahan. Siang pantaraning dalu boten wonten ingkang saged angger ridu jroning kalbu. Boten asanes nuwun inggih sekaring kedaton negaring Ngastina atmajanipun Ratu Ngastina Prabu Duryudana kang asesilih Dewi Lesmanawati. Rama Panembahan. Lenging driya mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanen lir lena tanpa kanen yen tantulusa mengko sang Dyah Utama ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita kuwi to sing ndok karepake ya apa pancen wis madhep kang sarta mantep rasamu marang Dewi Lesmanawati mau kulup. Rama binengkao jaja jinupuka jantung kula boten wonten tulisanipun wanodya sanes inggih namung Dewi Lesmanawati ingkang kuwawa jiret batin kula ngibaratipun widodari darat boten wonten sakuku irengipun menawi kasanding kalian Dewi Lesmanawati kala wau. Rama Panembahan. Dewi Lesmanawati ki apik-apike wong wedok ayu-ayune wong wadon dasar dedeke lencir kuning rambute ngandan-andan alis irunge ngudup melati lambene tipis gawe merak ati esemane cian-cian kaya perawan kemloko legi ya
Pun bapa ora maido kulup. Wong sing lagi nandhang kasmaran iku ngibarate jagat wis ora ana sing disawang kejaba wong sing ditresnani. Lah inggih no. Ratu kondang, ratu sugih kok randang rabi. Eman-eman wong duwe kok nggur nguyuh ae. Ora ana musuhe, eman-eman slak kaku no. Iya. Pun bapa wis mangerteni kulup. Ngene ya kulup Dewa Pawaka. Yen to pancen jeneng sira kulup Dewa Pawaka kepengin sesandingan kelawan Dewi Lesmonowati. Mapan kebeneran. Wektu-wektu dina iki pun bapa lagi cecaketan kelawan Nalendra Ngastina Prabu Duryudana. Amarga Ratu Ngastina Prabu Duryudana sajake bakal nyuwun senjata pitulungan marang pun bapa. Nanging pun bapa durung dungkap apa sing dadi underaning perkara. Malah kebeneran Rama. Mugi kemawon Kanjeng Rama Panembahan saged minangkani pamutah kula. Menawi wonten syarat sarana nyang kedah tinempuh, kula pun Dewa Pawaka ratu ing negari Arga Bentar sagah amujuti. Iya kulup iya. Luwih dhisik meluwa kelawan pun bapa. Pun bapa bakal tumuju aning Praja Ngastina saperluan nekani Kintaka timbalan saka Prabu Duryudana. Kulup Dewa Pawaka cukup ngawat-ngawati saka njaba praja. Niki ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Putra Pandhawa tata gati wisaya. Indriyaksa Sara Maruta. Tawana-bana margana samirana lan marayang Pancabayu.
ladrang pendet mangkya darajating raja langenira sang nar
ira alon Cilangan nira sanar pati ginarabak padaya yuwarna nira solahira wingit lirhat sari lirhat sari sari Iwang Suksma mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun ya jagat ya dewa ya Bathara Bapa Durna ing Sukalima kula wonten dawuh pangandika anak Anggir Duryudana amiji dhateng sowanipun pun bapa ing Sukalima Danyuwang Durna Paman Harya Sengguni kawula nuwun tinimbalan ingkang adawuh nggir sawetawis dipun prayogakaken anggenipun sami pinarak lenggah ripalenggahan sak mangke kula badhe wawan pangandikan kelawan bapa Panemban Begawan Manik Maninten. Oh inggih nggih anak Prabu. Sasana saha wanci kula aturaken dumateng jengandika anak Prabu. Anggenipun badhe manembrama kalian Kakang Begawan Manik Maninten. Bapa Durna nggih. Bapa Panemban. Bapa Panemban Begawan Manik Maninten. Om Awiknam. Astunama Sidam Sidi Sekaring Bawana Langgeng. Duryudana kepriye, nggir? Sakrawuh paduka kula ngaturaken pasegahan pana krami kang sarta bekti tandha pengaji-aji
kunjuk dhumateng panjenenganipun bapa Panembahan Begawan Manik Maninten. Iya banget panarimaningpun bapa akarya bombong Birawa jroning nala ora liwat pangestune pun bapa Tampanana Jaka Pitana. Bapa nggih Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing jaja rumengeting Waradaya miwana rah daging kayiwanan. Boten langkung sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi bapa. Ya. Kaya wis ora kurang prayoga lenggahipun bapa aning setinggil kene. Ulup Duryudana Mara Gage slendra kang rasa slendra kang jiwa dina sak mengko nitik saka lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimbo ana gembolaning perkara kang kineker. Nger Duryudana Mara Gage yen ana bot repot kang sarta ruweting penggalih yen keni winedaring kathah pun bapa sumedya ngangklungake jangga nilingake karna nyadong rumentahing sabdane Angger Duryudana. Permara reh manguswamya ngambrangangang kati karonaning kasuasih ring marga memalakung risang ganda wastrat maja lengleng lalu mangulati surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wahaya umyus amara wayahanto ilang ana durgama sangga runggi rikuh kang sarta pekewuh Duryudana Mara Gage matura klawan pun bapa kulup sumangga Nger kula aturi paring dawuh medharaken sabda dumateng para nayakaning praja ingkang samya sumewa palenggahan sakmangke. Lole sumolole sumorate empret gantil buntute omah joglo hawela wonten menapa to Nger sajake kok susah nggota dipun penggalih urip teng donya niku mung sepisan ora sah susah diseneng-senengke pikire diseneng-senengke atine yen ana perkara ya dirembuk yen ana masalah ya dimupangatke supaya nemtokake titik temu Nger satemah padang tetrawangan penggalih paduka anak Angger Duryudana ora sah susah urip sepisan niku digawe sing seneng kemawon digawe sing happy kemawon. Wong niku nek atine seneng ora gampang cepet tuwa tur ora gampang kena penyakit rak ngono ta dijuni. Iya Kakang. Ban Begawan Manik Maninten Sri Candra Kawuri utawi telung
wulan kepungkur. Kula Ratu Ngastina Prabu Duryudana dipun timbali kaliyan Kanjeng Eyang ing Talkanda Sang Begawan Mahatma Bisma. Kula mboten ngertos sangkan paraning bilai. Ngertos dateng pertapan Talkanda kala wau sampun wonten para Pandhawa jangkep gangsal. Ingkang ngrantos pun Duryudana. Lho. Lah banjur gandeng Duryudana tepengker ijen tanpa ruwang. Ibarate kalah swanten, kalah swara kalian para Pandhawa. Saklugunipun negara Ngastina rumuhun ingkang andarbeni menika para Pandhawa. Awit nglengser palenggahanipun Paman Prabu Pandhu Dewanata ingkang sampun nyuwarga. Supados adil Kanjeng Eyang Bisma paring dawuh yen to negari Gajahhoya badhe dipun sigar semangka. Separo kanggo Duryudana, separo wilayah kangge para Pandhawa. Teng mriku kula cep lakep boten saged nyuwanten. Kula boten saged micara babar pisan Bapa Panembahan. Wakasanipun Duryudana namung mantuk, namung nderek kersanipun Kanjeng Eyang Begawan Bisma ing Talkanda. Tegese duk nalika semono Duryudana nyetujoni yen bakal mbalekke negara Ngastina separo kanggo para Pandhawa kuwi kulup. Lakar kados mekaten. Kepara Duryudana sampun tapak asta utawi tandha tangan minangka surat kekancingan bilih kula badhe mangsulaken separone negara Ngastina dumateng para Pandhawa menika Rama Panembahan welah dalah. Kagiat risang kabeh rangu rinanggul kinempet kampit duh sangret naning bawana Duryudana ana paribasan sedumuk bathuk senyari bumi sing mengku surasa kudu dikukuhi kudu ditatoi pati. Sapa sing wani ndumuk bathuke bojo nyawa taruhane. Nadyan mung senyari jembare bumi yen perlu nganggo tatoing nyawa utahing ludira.
yen to jeneng sira Kulup Duryudana bakal balekake separone negara Ngastina marang para Pandhawa, tegese iki mengko bakal asor kawibawanmu. Iba padha senenge negara kiwa tengen sing gething keburu sengit kelawan negara Ngastina iki, Kulup. Yen to separone negara Ngastina bakal mbok balekke kelawan para Pandhawa. Oh, Duryudana. Yen miturut gagasanipun Bapa Begawan Manik Maninten, negara Ngastina iki aja tomong separo. Seprapat ora bakal dibalekke kelawan para Pandhawa. Nanging kula sampun janji kalian para Pandhawa ingkang dipun sekseni kalian Kanjeng Eyang ing Talkanda Resi Mahatma Bisma. Kula wis kadung janji, Duryudana wis kadung sumpah. Janji kuwi ora perlu ditepati, nggih. Lho, menapa kula mboten kuwalat kalih janji kula? Menapa kula mboten badhe kuwalat kalih sumpah kula, Bapa? Mandya sumpah blantik sak pasar ke mati kabeh. Ngono? Mula saka kuwi saiki iki wis jamane. Janji iki ora perlu ditepati, malah yen perlu kanggo njaga kawibawanmu lan kawibawan Praja Ngastina kene. Negara Ngastina kudu ditotoi pati. Aku kang saguh dadi bebantene negara Ngastina, Duryudana. Lagi cawawan sabda Horekang sumewa gegering pasewakan Om kata samyonarko wonten dwirada mekta pedhot ing wantilan kuda tilar pandengan Duryudana Jaka Pitana Gendari Suta aja wasu melang rasamu ya ngger bocah jentara. Yen ana berontake para Pandhawa pun Bapa Manik Maninten sing saguh dadi bebeteng minangka njaga kawibawane anak angger Jaka Pitana punika saestu panemban lair kandas trusing batin kulup ala tanpa rupa panjenengan ingsun iki ya wujuding Brahmana utawa Pandita. Yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Yen to nganti ana utusan saka negara Ngamarta, utusane para Pandhawa, dutane wong-wong Pandhawa tumeka ana negara Ngastina iki. Aku dhewe kang bakal ngadepi kowe ora usah melu cawe-cawe Kurupati.
pandhita karya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang arsa medhar kawruh sanyata susuk ngangin ngendi nggone pasang Kalimantabe tinebihna saking siku dadaning Bathara. Sinuwun kula pun Bambang Aswatama ingkang abiyantara sowan wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Duryudana. Bambang Swatama kula wonten dawuh ana parigawe apa munggah tinggil tanpa tinimbalan ngaturi ketiwasan sinuwun wonten Pasiban Jawi geger njaba geger nok-nokno nggih apa ana gajah pedhot saka wantilan macan mijil saka kerangkeng kuda kang ngerap pandengan gedhe-gedhene parang mungka kang anempuh gati mboten geger wonten ing Jawi amargi wonten praptanipun nggih punika anak Janaka nggih pun Bambang Wisanggeni ingkang sarimbit kalian satriya Randu Gumbala pun Raden Antasena. Wisanggeni lan Antasena nggih sinuwun yen ngono wene ana marga supaya madhep marang panjenengan ingsun ngestakaken dawuh amit padhal pasilan sinuwun. Datan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan sange jaman kayang getari Saraswati sanggate rendang yang mekaring sang budaya
palugon laguning lekas lo kita linuting kidung kadung kadereng hamomor ngun manah rahayu hayu ana tanah kolong gumolong manadukara pasang kaliman tabik pisowananku sinabeta ing iladuni dumawaing tawang tuwang tekane wisanggeni ana praja Ngastina bubar sawal paribasane nyelo-nyelo nah iki bubar sawal paribasane nyelo-nyelo datan sarana tinimbalan sowan ana ngarsane Pak Puh Duryudana wisanggeni yo padha becik sak tekamu ana praja Ngastina kene ya lakuku ora nyandung sambikala sawiji apa sadurunge aku ngaturake bekti marang Pak Puh Duryudana ya wis ndak tampa ndadekake bungah sajroning atiku ora liwat pangestuku wae tanpa nono wisanggeni ya wis ndak tampa gawe bombonging rasaku Pakde lah dene wigatine wisanggeni sowan ana kene ya kuwi ingkang ngangka sepisan nyambung tali silaturahmi talining paseduluran jalaran apa? Jalaran Rasuling Gusti kang pungkasan wis nate paring dawuh sapa sing seneng nyambung tali paseduluran bakal dijembarke rezekine bakal didawake umure ya mung kang kanthi dasar lan wewaton kang kaya mangkono iku wisanggeni nyambung talining paseduluran karo para pepunden ing negara Ngastina wisanggeni yo lah sing angka loro Pakde sing angka loro aku ngaturake salam saka para pepundenku Pandhawa saka negara Ngamarta konjuk marang Pakde Duryudana sumrambahe pakdeku para Kurawa kabeh iya wisanggeni wis ndak tampa ora liwat salam wilujeng kanggo kadang-kadangku para Pandhawa ya bakal tak endahke salame Pakde lah dungkap angka 3 aku arep takon marang Pakde Duryudana mara gage Wangsulana takon babakan apa wisanggeni sipating Nalendra wataking ratu ana tetembungan ber budi bawa laksana rak ngono to Pakde ya pancen kaya mangkono lah yen to pancen ratu kudu duweni tetembungan ber budi bawa laksana jal saiki wisanggeni tak takon ber budi bawa laksana ki tegese apa maknane kepriye jal Wangsulana wisanggeni
lire berbudi mono angge ganjar ngawula wisuda dene lire wibawa utawa bawa leksana kuwi anetepi pangandika ngono iya tegese anetepi pangandika ki piye yen kandha iya ya iya yen kandha ora ya ora ratu yen wis janji kudu ditepati lah iki ya iki sing ndak nggo gondelan anggone wisanggeni karo Kakangku Randu Gumbala tumeka ana Ngastina kene Pak De piye aku dikandhani dening pepundhenku Pandhawa yen to 3 wulan kepungkur Pandhawa Kurawa ngadani sarasean ana ing pertapan Talkandha ana ngarsane Eyang Buyut Begawan Bisma rak bener ta kuwi iya pancen bener wisanggeni lah aning kono sampeyan napak astani nandha tangani tur ya disetempeli ha iki kuwi ora kurang kuat piye wis ditandatangani jek disetempeli ngandharake yen to Siwa Duryudana saguh balekake separone negara Ngastina marang para Pandhawa lah dienteni seminggu munggahe sewulan ora ana kabar 2 wulan ora ana kabar nganti 3 wulan ya babar pisan durung ana pekabaran wekasane wisanggeni lan para kadang-kadang putra Pandhawa liyane duweni karekat nak yenake perjanjen nalika semono kira-kira apa pancen bener berbudi bawa leksana apa to yen ora yen to pancen berbudi bawa leksana sampeyan mesti gelem maro negara Ngastina lan dibaleke menyang pepunden para Pandhawa kamangka wisanggeni wis duweni niat wisanggeni wis duweni tekad yen to iki engko ana gleware tembung ming seting janji kang wis kawuri kepeksa aku ngelingake nganggo carane wisanggeni dhewe nyuwun sewu upamane iki engko amrih amane ndang dibalekke separone negara Ngastina sing tetep kok kukuwi ning kosok wangsule upama negara Ngastina tetep kok kukuwi sampeyan Pak De Duryudana ora nepati janjine kang wis kawuri kang wis kaweca nalika semana jaganga sing jero beteng ana sing kandel negara Ngastina aku wis siap ngajak jotosan aku ya wani ngajak model alus model kasar wisanggeni wis sawega iki mengko yen sida geger wong sing lungguh ning mburiku ki sing jejeki tak aku wae sapa to apa ora ngerti ya biang keroke wong Ngastina ki wong ning mburiku iki wis sabar sik Kakang Antasena piye Pak Dik? Kok kukuwi apa ora? Kok baleke separone negara Ngastina apa ora?
Cumangkah anggro sesumbar lindu bumi gunjing gumaludu guntur ketuk umop kang joloni di ngosek iki sapa iki kok lagi sipisan Wisanggeni ngawuni-ngani Wisanggeni kawruhana aku pendhita saka pertapan ngatas angin peparapku begawan manik maninten kepara nyata kosek ha kok mingset sing dadi lungguhmu rada maju terus mripatmu menteleng nyawang aku gene ya ye Wisanggeni piye lekno mripatmu jerengen gobokmu yen to dina sak mengko babakan negara Ngastina babakan kamukten praja Ngastina iki wis dipasrahke marang begawan manik maninten mara gage rungokno ucaping begawan manik maninten Pandhawa banget leh nyepelekke karo para Kurawa utamane marang anak angger Duryudana lho kok kowe kandha sing kaya ngono nganggo dasar apa Wisanggeni mangertiya sing menang rembug babakan negara Ngastina iki ya mung para Pandhawa karo Kurawa wong liya braya utawa wong jaban rangkah ora kena melu-melu babakan negara Ngastina iki kelebu kowe Wisanggeni mula dina sak mengko kowe Wisanggeni kowe baliya kowe lunga saka praja Gajahhoya iki nek kowe nekat kowe bakal adep-adepan karo begawan manik maninten kosik to kosik kowe iki rak pendhita to iya aku pendhita jare pendhita kuwi papane dipundi lan ditata dipundi ing reh pangandikane ditata ing solah bawane tegese pandhita iki kena didadekke conto ucape kudu kena digugu pancen kaya mangkono sing menang rembug negara Ngastina mau sapa ora ana liya kejaba mung para Pandhawa lan Kurawa ya yen to pancene lambemu ngucap sing kaya mengkono sing menang rembug negara Ngastina ki mung para Pandhawa lan Kurawa wong liya braya wong jaban rangkah ora kena melu-melu ora kena melu cawe bahas negara Ngastina iki kowe terus nyalahke aku mbok kon lunga pancen kaya mangkono sing menang rembug babakan Ngastina iki ya mung para Pandhawa lan Kurawa aku iki anake Pandhawa ngono aku iki anake Raden Janaka tegese ya duweni wewenang rembug babakan praja Ngastina iki mergo aku keturunane para Pandhawa jal saiki aku tak takon yen to pancen sing menang rembug babakan Ngastina ki mung Pandhawa lan Kurawa kenang apa kowe kok melu-melu jajal aku tak takon raimu ki sapa kowe iki bloke Kurawa ya dudu bloke Pandhawa ya dudu raimu sapa wis pendhita ceklakep kalah omongan cara aku isin ngono kuwi cara aku wis ora usah dadi pendhita luwung ngondol ning kandhangane malah gendah sabar kakang ana tetembungan innallaha ma'asabirin aku wis ngigit-igit mau ning ngarep sing ngandani sabar iki kowe kok malah sing tekan kene sing ora sabar kowe lho terus karepmu saiki piye Panembahan aku wenang ngrembug negara iki mergo aku dipasrahi karo anak angger Prabu Duryudana kinen makili negara Ngastina kene nek ngono padha pangkate padha derajate Pandhawa ya pasrah babakan negara Ngastina iki karo Wisanggeni ayo karepmu piye Panembahan yen kowe ngejak geger
Kowe tegese iki mau maknane ngejak geger karo Begawan Manik-Maningten saka pertapan ngatas angin. Lho, geger ya geger. Entek wedine kariwanine yen ngejak geger dudu kene panggone. Ayo metu njaba. Nyapa dadak ditokne njaba tokne jero e enak. Nyapa lho dadak diceprat-cepretke. Eman-eman lek bayar ngono. Ayo karepku iki ning praja alun-alun negara Ngastina. Ayo dibuktekke sapa sing dadi pakan gagak batange. Nyoh dodo ndi dodo. Ayo. Yen pancen mus lanang padha lanang. Sapa sing kelakon mujur ngalor mati dening wisanggeni. Alah kesuwen ngene lho tak contoni wek. Senggune ora melu-melu kok malah maksa digajul. Aduh jan biangane tanjir. Sabar Senggune sabarno rasamu lho dhisik nggih kula pun sabar. Duryudana kados pundi Rama Panembahan? Aja kuwatir kelawan kekuwataning anak-anak Pandhawa. Aja to mung anake sak Pandhawane pisan yen perlu. Begawan Manik-Maningten ora bakal mundur ing geguntur, ora bakal mendha saka bebaya Jaka Pitana. Menapa saged digondheli tembung paduka nyawaku tak totohke kanggo kowe nggir. Menawi kasembadan paduka Rama Panembahan ngunduraken para putra Pandhawa. Rama Panembahan nyuwun bebana menapa? Ora wujuding Raja Branapicis nanging pun bapa kepengin ngraketake paseduluran ing antaraning Ngastina kelawan ngatas angin. Mbok menawa ana mulunging rasamu atmajamu ya kuwi Dewi Lesmanawati kareben jinatu krama kelawan putraku Ratu Warga Bentar kang jejuluk Prabu Dewa Pawaka Duryudana. Menawi namung punika ingkang dados pamutah paduka Rama Panembahan, kula sanget condong kang sarta rumajang ingkang baken putra-putra Pandhawa utamanipun Wisanggeni lan Antasena ingkang dados klilip tumrap Duryudana kedah saged siningkiraken. Aja wasumelang Duryudana. Bebarengan kelawan lintang ngalihan putra-putra Pandhawa bakal tak undurake ndak tamani pengabaran ora lumpuh aja jeluk Begawan Manik-Maningten Duryudana. Lintang ngalihan ku banyak kekencan tuma Oh
Dewa Pawaka. Hip hop hip hop Hi ha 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 hi. Hey! Hey! Ridho mawur mangawawur wurahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula wur pandriting turang kwesti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja Dwaja lelayu sahabit Rama Panembahan ngantos tumengklungen anggen kula nengga pawarta saking paduka Rama Panembahan Begawan Manik Maninten Ngger kulup Dewa Pawaka anggon munduweni gegayuhan kepingin dadi mantune Prabu Duryudana Arabi kelawan Dewi Lesmanawati ana bebanane ya kuwi kudu bisa mateni anak-anak Pandhawa ora mung anak-anake yen bisa sak Pandhawane kudu ditumpes ngaten Rama Panembahan iya anak Pandhawa kang dipandhegani kelawan Wisanggeni lan Antasena. Dina sakmengko wis tumeka aning Praja Ngastina. Paribasane iwak kecemplung wuwu, tangeh bisane mlayu. Mula Dewa Pawaka muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih siagakna prajuritmu saka negara Argabentar krit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman goleki Wisanggeni lan kanca rewange yen wis ketemu aja kesuwen enggal rangket tangane kerincung sikile babaten gulune inggih ngestaken dawuh Rama Panembahan budal dina iki Dewa Pawaka Jenjeng bidal gumuruh saking paseban Jawi kung ingkang Palakasma Prabu Sananira lir Surya Wedalira Arsa madangi jagat prajurit budal wadya bala Sikro budal hey ho hey ho hey ho hey ho hey ho maju maju maju
Aksara pentingnya punya mangungkel Tetete jerompet punya sahuran Ternyata budak Minta hadiah Hei.
srempek tanpa waton